Halo teman-teman, selamat datang kembali di channel saya Prasetyo. Nah, sekarang saya sudah berada di sawah ya teman-teman. Dan pada video kali ini saya akan menunjukkan kepada teman-teman mengenai aktivitas orang-orang desa dalam memanen padi. Video ini merupakan kelanjutan dari video yang kemarin yang sudah saya upload di channel YouTube saya. Dan ini merupakan video kelanjutannya. Untuk teman-teman yang penasaran bisa mengikuti video ini sampai akhir ya teman-teman. Terima kasih. Untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe. Dan jika video ini bermanfaat, jangan lupa untuk share ke teman-teman yang lain. Terima kasih. Salah kok? Usah hurau kok. Ya.
Ini mau bar iki. Lha sik pantem male. Mboten. Oh, kulon. Oh. Iki asal anu mboten pas sing lapan mboten. Tinggal nang sama di pralon ke. Oh, ayo sik sama male berarti. Teng ting teng ting teng ting teng ting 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 Tak
Coba tata tambalan kono menenteng. Nang iso anteng kok. Iki anteng. Ayakno ning. Kita kira di Ge. Nah, ini jalan aja iki. Wonten, Pak, medal anu jembatan. Nggih. Ana 14. Wah, iki gak cerita itu. Nanti. Ayo. Saya. Saya. Sarwiti. Kita aja waktu. Oke. Tewang nggih. Nggih. Dan. Ayo tabuh tetep. Napa? Saya telu. Kan gendang ge ya ra gelem kok. Ah biyen brangkang kok. Biyen brangkang kok jenengan. Tak harus iki nak kok kuwi. Nang brangkange. Ah biyen brangkang saiki sikune sik brangkang kok jenengan iki. Malah dicegakep iki. Oh kuwi menyoteng lek tadi le. Ah iya. Tak mau masak iki. Ngono temen to hari. Oh. Lek tadi. Ya iki. Saya penuh sesak jalan nih. Kayak Jakarta. Terus mawon. Atur nuwun. Monggo monggo. Ya paling rada sore. Nah ora ana yang anu. Itu kan di jagung wong. Ana jagung nang klong. Tukul kabeh kok. Aku lagi nyoba sanggon nang kabeh kok. Tukul. Sing dowo kak. Nek nak kali nang kecil. Ngelak ya muncuk. Semangat nanti. Nah,
Belanja ta dalem lekam ya. Ya uwes. Nek sapa ku? Ya ngene iki. Mbak Tio, Mbak Santi. Ya, Mbak Tia. Kok kowe cok ngopi engko di piyo gene wong ana dhewe wong ora gendeng. Lha iki aku ngene mepet ke kampi. Syukur. Tak orang ora gendeng rewangi jenengno. Nang sing biyen mati to? Sing ngene. Wis biyen, jamane bos kok ngambil lek mati kok. Mane sing susu iki. Sing Pak jeniran iki kaya-kaya mane salat lek yo arek. Salat subuh yo arek mudun ngambil lek mati. Pak jeniran mati kok. Wis biyen ana kuwi nurut kok. Mbak surat ku nurut Pak jeniran iki. Lola. Yang lagi. Lebar. Ora nyarut. Tapi ndak kebler. Yo kowe YouTube nang ndi Mas Haji kula no Mas? Hah? Ayon. Ana laris kok jamane. Nek ora ngemake aku yo. Alhamdulillah. Nek kira tak kei selola. Hoo nang gunung kucir kae ra. Ben dokrongo se. Nggih, sing tong getebus. Ben krungu le tong getebus. Prasetyo tok. Gene pang urung anu kok. Urung panen kok. Tekan kene kok pisan kok. Benen. Ngelawo kan. Ayo
Entek ra ndek gawean kene. Turu. Bengong sing adicai je makasih manan. Kaya-kaya carane gamping, kaya-kaya kene lipari. Wong yo bukan ngono meneh. Tinggal putih rambuté. Ke pulang. Halo, Caca. Ih, para-para tukang derep. Para-para tukang derep. Pelit. Suaranya Aji kok ngono. Kang, suaranya Aji kok ngono iki. Lengunake para tukang derep. Caca. Aji. Ini tahu nek susah rong tak pangan. Matur nuwun. Masalah selalu. Kelakuan itu jam. Yes, yes. Terima kasih.